Maro puskesmas, preksa Kiki. Assalamualaikum. Ki ceritane Pak Su iku wis preksa nanggone dokter gigi ya, Bes. Nah, ternyata iku mau gigi gak iso dijabut nanggone dokter gigi. Terus Ki rencanane nak ngone puskesmas dhisik preksa piye masukane teko puskesmas iku mau. Lah dalane kaya biasane liwat desa Telogo Agung, lewati Jagir, lurus terus lek ana belokan ya belok, ojo lurus terus lek lurus terus ya nubruk omahe wong. Lah iki isek melewati desa Gunung Sari ya, Bes. Isek durung tok puskesmas lah jelalae wis tok ratan gede. Iki jalan gede arane jalan Gunung Sari karan lurus lek engko ana palangan puskesmas kaya ngene iki belok. Lek wis belok ngene ojo lali parkir sing penak. Sepeda diparkirno dhisik sing penak bareng ngono lanjut mlaku mara nang puskesmas. Iki mlebu nang puskesmas sing dituju pertama iku mau jipik nomor antrian ternyata gak metu-metu. Lan jelalae iku mau kartune entek, kertase lho, Bes, entek. Setelah ambil antrian dipanggil ke depan ditakoni ape lapo ya periksa gigi. Wis mari ngono ngenteni nang nggone jerone puskesmas. Lah iki wis masuk nang jero nyuwante karo nunggu panggilan. Lan jelala iku mau diperiksa, Bes. Ternyata ndek kene juga gak iso njabut, disarankan untuk operasi ringan. Iki wis badhe diperiksa, ambil obat nak nggone iki tempat obat iki mau, baru diceluk obatnya dikekno, lanjut kita pulang. Soalnya wis gak ono urusan apa-apa, dadi wis gak usah mampir nondi-nondi, langsung moro omah wae.